Dukono kacang. Ya terus. Dhewe sik. Kacang-kacang apa? Kacang godhog sing atos. Lho, Aduh, tak mumbian. Duh. Ya apa? Ya apa? Hah? Golek apa? Ramat. Kamar. Iya. Lho wong omahe dhewe golek kamar kok bingung ya Ya gak ngene, omamu iki. Kamar tidur, Kae kamar makan. biyen niku kula mulai teng ngriki sampak sakniki niku nggih ngeten iki oman niki. Lah iya, kamar nakam. Lho, lah niku lak kamar nakam niku. Ruangan iki ya. Lah, Kok bingung sih, men? mosok sih nang Jakarta iki nglangkai oyoti Mimang. Meja makan gak ono. Lho enten. Endi? Lah pojokane kok lak meja makan, Pak. Kon wis bersedia untukku. Sampun niku kula tata sedaya. Iya. Kok mangan ya? Lah iya men tak wis agak dhisik men. Biasae mangan bareng. Lah iya marine katanya apa? Aki Jamil kok nang pasar iki kono Gatot aku. Lho, Lah wis disediane panganan enak kamare gatot. Lho lah wong biyen tetel garep saiki kok njauh Gatot iki lho ya apa ngono ah. sambel iki ndi, Mil? Lho, lah niku napa? Bang iki. Sebelah nggih. Iki sambel kacet. Wah berat iki wis. Niki ra Wong biyen tremos gak ate dieling men. lho lha niku apa banyu kendi digokok Bu. Niki rasane sarap kok bapak niki. Apa sih ya kok? Sendoke iki ndi? Kok nek kan tak bayar ya bulan penuh. Lah sendok mun kula cepak. Sendoke iki ndi? Lah ampun sebelah ini Wis kok sendok. gak sendok wis. Suruh ae, suruh. Godhong ditekuk di iku lho. Godhong ya. Wah, ya apa iki? Lho ya mbul aku ya apa? Aduh, ya apa Min? Duh, Monggo. iki sapa ae iki? Monggo. Monggo. Napa leres niki dalamipun nak timan. Oh inggih. Lho, nek ngono iki besan. Besan. Inggih. Nggih ngapunten. Kula ibu pentingan. Inggih kula ibupun Kusmiati. Oh inggih monggo. Nggih monggo. Dadi nggih kula niki wis kaya omah kula dhewe wong sampean kali kula gembesan ngene men. Besan kok gembesan. Jamil. Pak, sing rono lah. Iki wae Iki lah gak melok rono apa. Iya, Ayo, gak dadi melok. yo sawangane kurang kemeraket omahnya niku. Iya, wong iki apa ngambil besan. anu pun jarak. Lah ya aduh lara kok rasane. Jamil, Nuwun sewu. Inggih Guru. monggo. Nggih. kok gak kesel dadi buru Mil. Pun mendamelane. Apa niku? Walah, nggih kula madosi mumet-mumet niku tangger teng Pak RK kula. Wala menapa mboten dipun paringi alamati? Rumiyin, lah bapake niki buta huruf, bapake niki dadi nggih takon-takon mawon, sasar-sasar. Nggih leres Bu nek bapak niki buta huruf. Umpamane niki dadi wong dukur nggih mboten pantes wong potongane koyo ngeten. Napa nggih enten tiyang pangkat potongane kados ngeten? Kon niku buru aja kate nyandak. Mulai cilik nganti sakmono gedene sik buru kok ora kesel. SH. Kukune gak diketoki. Bingung. Apa niku nyambut gawe liyane. Pun ngeten pun kerasan kula kok. Nete menapa niki wau? Saking Jakarta wau dalu kula niki njujug teng Griya Tandes. Terus madosi niki wau. Lek niku ngoten wong nitih kuda lumping nika. Jujuk iku kebon binatang. Nek kono dadak dicakar bedes aku. Inggih napa wonten perlunipun? Lah nggih wonten perlunipun sampun menika menapa, Dik? Tanglet persoalan iki lho, senak timan kali anak kula. Lah kapan resmiane lak ngono apa? Iya bener iku. Lha menika dereng dipun tentaken Dereng. Walah nggih mapan keresan menawi ngaten, oh bapake nggih wonten kok. Nembe dugi niki wau. Nggih wonten Bu. Sinten? Bapake pun timan, Nembe mawon. nembe dugi. Lah ayo iki kok pecicilan gak karu-karuan iku lho apa ae. Lah napa sik kok saja
rada kaget. Mboten Dikandani apa-apa. kok ngangkat sikil. Pak, Iya iku ya wis. ngene omah, Pak. Lah ya Tiang sepuhipun Timan sampun rawuh. Menawi panjenengan badhe perlu menika mangke saged pinanggih. Bapak Ngampun jelas. Timan. Wonten tarik dahar. Pak, Kok niki ya lah apa? Angge kleresan menawi ngeten monggo sesarengan dahar wonten ing sampun. kene. Sampun. Mboten kersane Sampun pesone. Sampun ki mawon. kesare dahar piyambak mawon. Sesarengan kali. Dadi bapakne Timan pun Nembe rawuh. dah. Pak paling ngangkat sikile ae lho Lha lah Pak iki, apa? Pak. Lah iki ya napa keputusane niki? Langgih mula menika, kula menika tiyang estri mboten saged mutusi persalahan menika. Lah monggo kemawon sesarengan dahar lah sasampunipun dahar nggih ngrunding bab menika. Sampun wonten iki mawon dalem dus. Monggo to Sampun, monggo ah. mboten napa-napa. Mantun rejo kula niku. Mbok gawe riku wong niki blas mboten tuku kula. Saestu lho, Alende. utang. Kowe iki. Mboten bon. Monggo Sampun. monggo sampun dipun siapaken. Sampun mboten. Bapak sampun dugi kali niku wau. Monggo Pak. Mari mangan iwak tah kowe. Boleh monggo. Sampun niki mawon. Wis Ya apa bani Nduk? Wonten tamu, Pak. Oh lah kok kondo. Iki lho lah apa lho dadakno? Pun. Napa perlune? Tapi ini mbok diatur sing Tani iki napa dileh niku? di terminal iki lho ya. Monggo. Iki. Pinara. Kayak jago karate. masa ngene karate. Ya apa ya iki? Sinten sampean kok lancang mriki? Kok kendel? Ya lanjene niki napa sing ngurusi persoalan biyen-biyen niku lho. Soal barang. Monggo Mbak Yu. Ola no. Pinara Bu. Nggih urusan badhe ngadak-ajat niki. Lah sampean niku sinten? Pak, dicakot lho, Pak. Ya. Kula niki wak samengon. Perlu kula niki badhe nerusaken persoalane perkawinan anak kula benjing menapa anggenipun slametan. Samingun. Nggih. Sing kula ndugi ngrika nika. Nggih. Bu sampean pinara Bu. Sampun, Pak. Urip Ayo wis nang mulih ae wis ngono ae maren. Pun gejuju tak ampun. Pun ngoten mawon kula jenenge wangsul. Monggo tapun kula siapaken monggo dahar riyen wangsul mangke. Ya. Nggih, monggo dahar. Dahar kali kula Bu. Kali kula Bu, monggo. Mboten mangan dhewe-dhewe mawon pun. Mboten. Sampun kula siapaken monggo Betul. dahar sawontenipun. Monggo dahar kali kula. Ayo dhisik ae. Ya. Kok adros. Mboten napa-napa. Mboten napa-napa, monggo. Wong mboten ate nyakot kok. Apa? Barang iki kan. Ya niki kok nanane niki nggih niki. Inggih monggo dipun totokaken. Sawonten. Ya titik-titik ae. Inggih pun kesesa. Lah sambel iki lho. Ya sing ageng iki koyo cet. Inggih nedha sawontene monggo. Monggo mendole niki. Piye kabar nggih? Nggih, sami sugeng menika. Sapa? Calon mantu Oh, panjenengan. alah, ya ditepenge ya, nah ya. Aku bakal maratuamu. Pinar. Diaturi pinarake. Kene no. Sama-sama, Bu. Anu enggak apa iki mau? Inggih. Nite anu sepur. Walah sekalian ae. Nggih. Baik menawa ana kancane barang sing dijak sowan mrene. Boten Bapak kalawan ibunipun Dik Ros sampun kala wingi. Lha ya mapan kebeneran dina iki. Loh, Calon besanku tekan kene bisa. tidak mriki. Heeh. Lah beneran Bapak Ibu tindak rene Heeh, pisan. bapak wis tekan kene iki Mas. Dadi bapak karo ibu wis tindak rene, Mas. Iya. Iya lah iki ana jero sian lagi dahar karo bapakmu bareng. Monggo Dik Kun. Iki
Nun sewu. Lho nyang apa? Badhe anu kalian Dik Rus. Terus. Kowe iki ngomong karo aku tenan apa geroan apa guyon? Tenan kok Mas aku ora nate goro karo panjenengan Mas. Sik kowe dhewe lak krungu. Menawa bapak sakjane ngomah. Lah iku ibu lak lagi ae matur to. Lah bapak sing ndi to Mas? Lah ora ngerti aku. Nembe dahar kalian bapak ibunipun Dik Rus. Iya ya bebarengan daharno ke jero kono. Pundi ta, Bu? Lah kowe to. Piye Mas? Kowe iki pisan kas tak takoni. Tenan apa kowe iki geroan apa guyon? Tenan Mas, ya aku iki ora nate goro. Aku kok kurang percaya coba tak delenge ya Mas. Delengen. Mas, Ngene. Sing enak. Nek pancen bener-bener keteranganmu kaya ngono, iki ana wong sing nyolowati ning omahku gak enak. Kowe becik, ngene iki sik. Aku tak lapor. Ngene ae. Ojo matur ibu sik, ojo kesusu matur. Bu. Nyun sewu, wonten barang ingkang ketinggalan wonten wonten stasiun, Bu. Lho lah piye ta mau kok iso kali? Sampai menika napa Dik Rus menika kesesoke mawon. Ayo gagi cepetan, kamu wis lagi jupuk. Ya, tak jupuke barang enggak ora. Wis ning kene. Sampun. Cepetan. Disepurane ya ndoyo, engkak dane ngomahe kaya ngene. Ya wis mboten dados menapa, Bu. yes dikerasan-kerasane go upama kowe bali mrene ya dikerasane. Monggo, wonten tamu. Monggo. Monggo. Menapa menika dalemipun Kang Markon? Markon, Inggih. lho sanes. Lho Markon sinten sih? Markon iku rakyat kula. Lho kok mboten wonten tiyang namine Markon nggih ngriki. Tiange kados kol ngoten lho. Lho kok ana ngono? Mboten wonten irunge, dados kados kol. Sampeyan niku mboten nyemoni ta? Lho, mboten nggih niku rakyat kula. Rakyat kula niku nggih ngaten nggih, tapi sanes Markon. Lah Markon mboten enten ngriki. Lha sinten? Bojo sampeyan sinten namine? Markon. Markon. Nggih. Mboten gadahe rong ngaten ta? Nggih. Sampeyan niku pun nyemoni. Lho, Pun nyilake mboten. bojo kula. Lho saestu nggih. Sampeyan niku daya lho. Pun pola-pola lek ngomong. Lho kula mboten nyemoni cari rakyat kula mboten wonten irunge. Bojo kula niku nggih mboten enten irunge, tapi beda jenenge. Cobiya tiange datang pundi? Bojo kula jenenge Tamin. Bojo sampean Markon, mboten enten nami Markon ngriki. Kula kepengin semerap wonten pundi to? Sampeyan kepengin semerap contone ta? Nggih. Monggo Dik. Monggo. Enteke kuwe iku. Nduk kondo. Kondo, lho kapan nek rene ya apa sih? Kang Markon. Lho. Masa sampean nali mbek aku ta, Kang? Kan iku sapa? Lah bojomu ta? Kapan nabi? Alah. Gambiran sakine sapa? Jenengmu sapa? Jenengku Wang. Jenengku sapa? Markon. Dedek Markun gak kenal Markun. Alah. Jenengku Tamin. Kangling ta karo wonge. Kenapa nanya Markon ngono? Aku Tamin. Aku Tamin. Kok niku awu-awu kok niku. Lho ya rawuh. Sampeyan mau ngawur, sampeyan iki bojo kula niki masih elek rupane ngene iki bojo kula tasih tresno. Lho niki bojo kula niki. Dedek, enggak. Lali ta karo aku. Iki bojoku iki. Kok niku lho apa rene iki? Lah aku rene golek peno, lale peno ora ngakoni. Bojomu sapa jenenge? Markon. Gak kenal Markun, aku Tamin. Lah niki Tamin iki bojo Kae kula. cilik Tamin tetep Tamin. Tidak kenal diroba. Sampeyan pun awu-awu sampeyan niku. Lho kula mboten awu-awu jenengan niki rakyat kula saestu nggih. Lho Enggak. niki lho wong irunge brentik Padha rupa, padha rupa. Mari, Pak. Lho, apa lali ta karo aku? Saya ingin ketemu dengan orang yang menamakan dirinya Tamin. Saya Nama saudara? Tamin. Tamin bener apa Tamin palsu? Tamin tetap Tamin. Jadi Tamin betul ya? Ya. Saudara jangan berdusta. Saya mendapatkan tembusan visimetri pertem dari Rumah Sakit Pusat Jakarta. Bahwa yang menamakan dirinya Tamin yang asli itu sudah meninggal karena kecelakaan mobil.
Ya maaf saja Pak. Sebetulnya saya bernama Margun. Kenapa saudara berdusta? Ya dia berdusta. Tetapi ada yang menyuruh Pak. Siapa yang menyuruh? Teman saya Subur Pak. Saudara Subur juga sudah berada di tangan kami. Saya. Panggil. Siap, kerjakan. Yo. Itu. Kok gelangan konoan kowe iki? Nggih. Saudara Subur. Ya. Uraikan secara singkat. Saudara mempunyai tendens apa dengan menggunakan atau mengambil kesempatan di dalam kesempitan? Sebenarnya ini tenden kami hanya merasa kasihan kepada ibu. Apa sebabnya? Pada waktu itu, coba saya terus laporan kepada ibu, sebab ibu mempunyai penyakit sakit jantung. Saya khawatir kalau shock. Kalau begitu shock berarti 2 korban. Maka dengan atas usaha saya agar supaya ibu tidak shock dan penyakitnya tidak kambuh kembali, saya mencari saudara Markun. Secara pribadi memang itu betul, tetapi secara hukum itu salah. Ibu, persoalannya sudah cukup jelas. Iya, Pak. Sebenarnya suami ibu, Tamen, setelah meninggal dunia, sesuai dengan visum yang diberikan oleh Rumah Sakit Pusat di Jakarta. Maka untuk mengelabui, sengaja Subur memperalat orang yang bernama Markun, yang kebetulan mempunyai profil tip yang sama dengan almarhum saudara Tamen. Untuk itu terpaksa kedua orang ini kami bawa untuk mempertanggungjawabkan persoalan dan segala tindakannya melanggar hukum. Maka saya mohon diri, terpaksa saya bawa orang ini. Ayo, kue pisan, jalan. Ayo melu. Man, piyen man iki? Carane ki piye? Ngaten, ibu sampun gumun bab menika. Sejatosipun ingkang membo-membo bapak menika sanes bapak ingkang sayektos. Nggih menika Markun ingkang dipun padosaken dening Pak Subur. Tadi ku mau dudu bapakmu. Dede. Lah bapakmu nyandi? Bapak sampun seto. Mati. Sampai di sini hadirin sekalian yang terhormat, saudara tugas kami menghibur saudara sekalian sepanjang petang dan malam. Selanjutnya tidak lupa kami segenap keluarga Ludruk Wijaya Kusuma Juni II dari panggung menyampaikan salam sejahtera. Selamat malam, selamat jalan, sampai jumpa kembali di lain kesempatan. Sekali merdeka, tetap merdeka.
Nyun sewu Mas, sampean kudu trima. Nek awake dhewe iki ra jodoh.